Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Kula selalu berdoa muga-muga sak mantune kampunge niki ditanggapna ludruk. Sak mantune kampunge niki disodakoi. Muga-muga masyarakate adobilai jedak saking rezeki Allahumma. Amin. Luar biasa, Pak. 20 kali 24 jam mboten turu kula nglembur perkara panggung niki. Harapan dan kenyataan sangat berbeda jauh. Terus kula pentase tengene bali desa tiwas kula mboten mikir ukuran tanah. Bangsa ten mriki panggung kula kekno ngantem risplang niku suwengi mboten ngenekno. Tapi alhamdulillah berkat semangate kanca-kanca saking Cagak Agung dibantu kali panitia dan seluruh pemuda mriki panggung berdiri sesuai dengan harapan. Ngoten Pak nggih? Matur semangat ngeten iki. Sangidul. Tuku tahu cak kleru cecek, tuku sewek pojoke suwek. Duwe bojo ayu kakean tetek bengek, bareng aku rabi tuwek tak cipok matek. Mulane sampe nek sekno maja kemenye. Oh, panjak sambar mledek. Kaken sate ta dari ting bungku umat to. Kaya apa iki? Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu Jawa ayu ora ngerti rina lan wektu ning ati tansah bisa lali saya suwe tambah karuan senajan mung tansah anggadah aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti cobi semoyo wae aku tresno
agung niki sayok saeko kapti masyarakate manunggal barek pamongsa nane setiap setahun sepisan gak lali dibancai supaya masyarakate ngadeg ngarasane Gusti Gusti pancen cagak agung kena ditauladani masyarakat karo pamong desane kompak guyub saeko kapi nekakno tontonan digawe bancai dek wingi wis ditekakno pengajian kabeh kanthi legone ngati bapak kasune priyantune jenenge Pak Salim tiyang niki tasih Joko pancene wedi ngenal wong wedok pancen Pak Salim niki isih nuntut ilmu marang Gusti engko nek wis cukup kabeh saanane insyaallah jodone teko dhewe pancen Pak Salim niki dulur tiyange murah hati kula teko barek kanca-kanca pun dipatuhi dikei mangan segone soto gak lali ngombene ana aqua es barek kopi pancen Pak Salim niki kenek ditauladani kula sebagai seorang seniman Pak iso ngucapno syukur terima kasih muga-muga sedekah sampean dibales barek Gusti dibantu barek Pak Lurah karo masyarakat kabeh sayuk saeko kapi tapi ket ngarep sampai mburi Pak Alim tak lemahe muga-muga munggah sanggup ditambahi Mboten kula niki cuma guyon. Wong tebih saking Jombang mriki niki tujuane cari persaudaraan, seduluran, insyaallah jadi sedulur sampai kapanpun mboten saged putus. Ngoten lho Pak. Kula main ten pundi-pundi insyaallah mboten kaya daerah mriki. Ket sore antusias penonton selalu memadati pertunjukan niki. Lah kula niku heran ten pundi-pundi mboten kaya penonton mriki. Penonton delok niku lho, tasih tiga imam kali panitia lho. Luar biasa yang mriki niku. Tepuk tangan kali bareng. Lho. Pemaine ludruk nggih ngoten. Keteko niku Pak. Keteko bongkar gedong niki jam 10 ngenteni pengajian. Pengajian selesai, kita nunggu dibongkar baru masang panggung. Panitia niku pun beruduk mriki padha ngewangi. Kabeh dereng ngwayahi ngekeki mangan. Luwihane teko digawe pengajian dipangan barek arek-arek. Nah lawang niku mboten terkunci, kabeh wis pegel mulih dhewe-dhewe. Kula gek bengi niku dadi juru masak Pak Salim. Ya nggodhok kopi dhewe. Tapi kula pun amit kok. Mungkin arek-arek butuh kopi kula godhokne nggih. Nggih, pangapunten Pak nggih wong tujuane niku anu. Nggih. Malah panganan. Nah, kopine teko. Iki gak dirasani gak teko kopine. Mbak niku suwengi nggih baturi kula ten mriki niku Mbak niku. Malah saderenge mantuk niki sego mun ditaning-taning dikeki iwak. Iwake gedhi-gedhi tapi kotot tok. Ngisore daging, dhuwure kotot. Rokok nggih ngoten, sedaya dikeki kabeh jumlahe 12 pak siang malam lho. Ji Samsu kabeh didomno 2 akhire kabeh kecukupan. Panganan ten jero niku nggih ngoten Pak, mboten entek-entek. Sembarang kalir enten.
Tapi nggih jenenge wong niku ada kelebihan, ada kekurangan, Pak nggih. Nggih pangapunten. Masakane tiyang mriki luar biasa, Pak. Temen. Napa sotone? Seweger, sewedep, wasin. Lah wong mari digawe pengajian terus karek leteke tok nang ngisor diceduki mbek arek-arek. Karena weteng lesu wis gak urus, sing penting weteng wareg. Lho. Sing masak protes, Yugini protes. Mboten, luar biasa kok, Pak. Jajan niku nggih mboten telat sampai sakniki tasik tumpuk-tumpuk, gedang ijo niku enten setengah truk ten jero niku. Tapi dereng didomno mbek arek-arek mulai engko paling. Nah, kula mek iso mengucapkan muga-muga sedekah sing sampean kekno kali kanca-kanca, seluruh masyarakat Cagak Agung diberi balasan sing lebih apik timbangane niki kali Gusti Allah. Allahumma amin. Sing tasik sakit muga-muga nek dikei kesempatan sepuh, sing isek bayarane cilik muga-muga diundakno karo bayarane. Ampun lali Pak, mekare dibayar. Wong mekar niku sakniki. Tapi kula yakin kok, tiyang mriki mboten enten sing utang-utang ngoten niku. Yakin kula. Nah, Pak Carik niki nggih luar biasa ket bengi ngumpuli kula wonten mriki. Nggih, niki waktune mun dalu matur sembah nuwun, muga-muga sajian sing kula kekno kali sampean niki mboten mengecewakan. Nggih ngeten iki Gita Praja, Pak. Gita Praja punya konsep sendiri, punya tema sendiri, membina ludruk, membina kesenian dari regenerasi yang paling handal Gita Praja niki. Tandake ngoten niku, Pak, wayu-wayu. Saman nggih mun ro kabeh. Nancene wedok kan bancine ya ayu. Terus ngeten, aja nanggap Gita Praja niku larang boten, Pak. Wong kaya ngeten niku lho 35 lho, 35 juta. Lodrok niku didol larang mboten payu, didol murah gak iso ngedum. Pokoke iso nego apik, jadi kita pentas. Lah bayarane pemain niku nggih macem-macem, Pak. Kaya sing remo wedok tiyang nembek hidakan niku lari senam kabeh niku. Niku wong situk niku nek tumut cerita ngeten iki 750 wong situk. Ngoten niku. Napa malih nek siang malam kali tumut cerita masih ada tambahan 100.000 berarti 850 niku tiyang situk. Nek wong nempun pun pinten lho ngoten lho, Pak. Sing remo lanang nggih anteng adik kula niku mencetat-mencetat ngoten niku. Niku nggih ketok niku, Pak. Niku nggih 700. Lah sing wedok mburi teko gerudukan kaya karnaval mburi dhewe niku wau. Niku sing ayu-ayu rata arek STKW niku 400-an, Pak. Niku sing ayu. Lah sing welek mbeluduk niku wau ya 7.500 ya 8.000 gak mesti. Tapi saya jemale saweran kok ngene abah-abah nggih. Niki penggemar setia abah niki. Niki rombongan saking daerah Ndamean, Pak niki abahe. Nanti tanggal 12 bulan 9 ya, Pak, mendatangkan Gita Praja mriko. Pun muga-muga kabeh diparingi seger kewarasan, ibadahe pun sampai keri karena dunia niki pun tuwa mangkane monggo ibadah dikencengi insyaallah kita nanti surga jaminannya. Ngoten nggih. Rekno. Nah ngono. Yen awan aku ra doyan mangan yen wengi turu tansah klisian sing tak pikir rada teleseh jalan durung sepasar nikan kowe wis pegatan kutut manggung pawukir asmarandono atiku bingung sing tak pikir ra rumangsa ing mangsa ketiga kandha teles katon-katon ing mata ayo ayo alah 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 potonganmu wis kaya urim bako kene kok gak isin didelok wong kaya ngene Ayo kok tabuhane wis gak ono kok ancen mripatmu remuk. Duh, tabuhan Iku tabuhan sakmu kae iku. eh Lah iku tabuhan ngopo gak ono iku. seniman yang baik iku Cak kudu iso Leren memadukan piye nyambut gawe jare leren.
seniman yang baik iku kudu iso Iya. memadukan antara jogetan ambek tabuhan. Nah, Sing ngeruh iku lho, Heru mbek Yoyok rek cek enake nek joget cek luwih. Itu bagi yang tahu. lah iki rumangsamu iki lapo? Ora joget ngene kok. Kene kok joget. Lah apa iku? Ngeleki jole bawah winginane ya. Iku sing ngeruh iku lho, luwese Yoyok. Nah, Iku bagi sing ngeruh. Iya. Sing gak ero kon iki sangkane wong gendeng. apa er? Wong gendeng. Awakmu ngarani aku wong gendeng. Ero awakmu nggone wong gendeng. Menur. Menur, Surabaya menur iki nggone wong gendeng. tau rono. Ping papat aku. Tibake nemen awakmu timbang aku. Lho. Maksudnya aku rono ki keterno tanggoku sing kena gangguan jiwa, ODGJ tak terno rono supaya sembuh. Aluk-aluke wong gendeng sik timbang awakmu. Ono aja menyek aku lho. Nah, Wong gendeng kok aluk-aluke. Ya gendeng ngono ribete masyarakat. atuk-atuke dadi wong gendeng timbang awakmu. Ya teko ndi? Ayo wong gendeng tau tumon awakmu wong gendeng korupsi. Iya ya. Ora ono. Lah apa? Tumon awakmu wong gendeng nek stroke. Mangkane atuk-atuke wong gendeng timbang awakmu. Ayo. Awakmu duwe motor. Ya. Piro? Motor sing apa minibus loro. Loro, treke. Gitu. Nah. Paling ya olehmu kredit. Motor olehmu paling ya kredit. Tapi tak bayar. Awakmu tumon wong gendeng kredit motor. Wong gendeng masih kredit juga dipercaya wong gendeng kok. Tapi ana wong gendeng sing kredit motor. Sopo? Awakmu Ngawur. Wis gak usah ngomongno masalah iku, nek ngomongno iku gak ono enteke. iki termasuk main di Desa Cagak Agung, Gabung. Kecamatan Lamongan, Gresik, Cerme. Kecamatan di Cerme. Cerme, Kabupaten Bojonegoro. Ngawur kono. Kabupaten Ngawur, Gresik. eh, Gresik. Kabupaten Gresik. Ora aja ngeling-eling daerahe wong lho. Sing ngelis sapa? Lah iku mang iki ngono Kabupaten Gresik lah apa kok ngono Bojonegoro? Dianakno sedekah desa. Sedekah desa. Ana tegese desane jenenge Cagak Agung. Iku ana singkatane. Ono singkatane? Ana Kon iso iso no Kediri kotane lho. sing dadi nyatane. Cah. Cancut Taliwondo nganakno malam tasakuran bengi iki terjadi nanggap ludruk Gita Praja. Kuwi luar biasa arek iki rek. Sawangane uteke mletek tapi pinter ya. Cah. Gak bakal lali karo leluhure. Gak bakal lali karo pepundhene. Meskipun kabeh beragama, wonge gak fanatik, wonge nasional. Iya. Iso sih yo. Alah belajar 3 dino ya Rek. Kok ngono sih? Gak Cagak. agung. Agamane rusa. Mayoritas 99% beragama Islam. Muslim. Iya. G. G. Jinaris saka nggone Gusti Allah terjadi malam tasakuran. Nganakno malam seneng-seneng ngluri-nguri leluhure. Iki kena diarani naluri, Her. Naluri. Naluri ana tegese. Tegese apa? Naluri ku nalar sing diuri-uri. Nalar sing Diuri-uri ku tegese naluri. Bengi iki warga kampung Cagak Agung, panitia mbarek Bapak Kepala Dusun, uga kepala desa kena diarani kulu makrofin sodakotin. Artinya apa sih? Embo. Oh, tak kudu ndedes Bandung kok. Kon sini aku lho. Kon iso ngomong ngono kudu iso mbuktekno. Kulu makrofin sodakotin tegese nyenengno liyan padha karo amal sedekah. Innallaha ma'as-sabirin. Nah, innallaha masabirin. Iso urip menungsa kaya dene lemah sifate sabar. Betul. C A G G wis U. urunan tagak iki, Mang. Lho. Ya mesti teko swadaya masyarakat Swadaya lah makane aku takon. Heeh. Berarti gak urunan api. N N. netepi dawuhe Kanjeng Nabi, netepi dawuhe para rasul, netepi para yai, para wali kabeh disengkoyong anane malam tasyakuran iki. Awakmu bengi iki jan tuwet teh Temenan aku er. Ini gak disewer ya rugi ya. G sing mburi G. G. Karek situ hurufe sing mburi agung lak G mburi. G. Glani kok gak ono sing munggah nyawer.
mesti ngono kok iki. Alhamdulillah, Her. Ya alhamdulillah. Teko kene pas wayah magrib. Maghrib. Aku leren salat nduk masjid iki. Masjid iki. Wo, aku iki lho ngono maghrib. Lho, aku mang teko pas magrib melok mergo apa? Mergo apa? Mergo aku ngrungokno nadane iki nek apa enak, Her. Enak. Wong Gresik ku andane tidak bisa dibandingkan dengan wong lain. Ada nak reno-reno, Jer. Reno-reno. Ono Indosiar, AN, TV7, Iya. JTV, Trans TV, SCTV, RCTI. Iku dhewe-dhewe cengkoke Dhewe-dhewe. carane. Iku iso kabeh aku. Iso ya? Indosiar. Indosiar. Indosiar adane lah Apa ngene. iki? Umpama andane Indosiar. Iki apa mau adane Indosiar. Iya, iya. Ngene. Piye kaitane, Her? Allahu Akbar. Alah wis gerang kok diwarai lho. Aku njaluk contoh, kayak contoh kok. Indosiar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Indosiar kan enak. Suaramu sampe merambat-rambat kawat. Diangkrek suaraku enak. Bisa turut kabel. Iku Indosiar. Trans TV ya jenek. Tran. Rodok nyengek. Iya ya apa? Wang mau. Sik, Eh? Iku andan ta motor kepetol gede. Loh, Trans TV yang ngono ngrungokno sik ta? Wang mau. Kayak wong nyurung motor usul kembet. Iku Trans TV. Lah magrib mang lho kene temen der ngene. Wong bar. Aku diangkrek sapa adan nduk masjid kok enak. Lah kok burine ngene ta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awakmu roh sapa sing adan? Sapa sing adan? Hari. Temen der. Ayo nek roh. Hari ku sapa sih? Karo aku. Karo Hari. Hari ngono ponakane Kaji Kasturi. Temen sumpah. Gak ngono iku andan ta ular kambang iku. Iku nek gak apa-apa adane jek semi Jawa. Semi Jawa. Loh, bareng ponak aku. Ponakanmu. Awakmu Erik. Oh, Erik. Erik adane gak kaya kene. Loh, saiki dulur kula enggak ada ponakan, namine Erik nek adan ngene temen. Erik iku ya. Erik nek adan kaya Simalakama. Ngene. Lho temen. Nek Erik adane ngene. Erik. Hayalah sholat. Hayalah sholat. Hayalal falah. Hayalal falah. Ponakanmu iku walat ngono andan iki dolanan. Temen, alhamdulillah Her, ditekakno dulur kene. Aduh, bengi iki aku gak iso teko kene Her. Kenapa? Aku mari salat subuh, Ya. ngeterno bojoku nang rumah sakit. Bojomu loro ta? Sing ngomong lara sapa tak tunu bosok kok. Jare nang rumah sakit ketemu bojone. Ketir-ketir aku mek gak iso teko kene. Lah soalnya apa? Mari salat subuh ngeterno bojoku nang rumah sakit. Alhamdulillah Her, bojoku diterima nyambut gawe nduk rumah sakit oleh bagian ngarep. Alhamdulillah yo. Wong atase bojone jagelan kok nyambut gawe nang rumah sakit oleh nggo nang ngarep. Sumpah lho. Jadi kepala dokter ta? Kepala dokter gara bayarane piro Her. Bojoku nduk ngarep dhewe kok. Spesialis operasi. Salah bayarane gara piro iku jek mburine bojoku 50 meter. Bojoku nduk ngarep dhewe Her. Bidan lo tambah wadoh 150 meter mburine bojoku. Dokter gak. Ngarep dhewe. Spesialis gak. Sumpah. Bidan gak. Gak. Ngarep dhewe bagian apa? Dodol gorengan. Lho temen Her. Dodol gorengan sampean rene. Najan dadi bakul gorengan. Alhamdulillah tak modali 50.000 tok Her. Dodol gorengan tak kapitali tak modali 50.000. Oleh seminggu Her langganane nek minggu dik isu lunga teko. Wong tuku ya iku. Bang Titil. Bojomu kok sik ngono ae. Iku nek minggu awakmu gorong tok nek Senin. Senin apa? Pekar. Senin pekar. Temen iku bojoku. Engko nek Rebo iku syariah. Nek Selasa. Nek Sabtu Amarta. Bang sing paling kawejem dhewe. Bang iya nuruti anune apa? Nek Carane lho, kok. nuruti carane piye lek duwe dhuwit pomo utang 5 juta 5 juta. bayar 250. 250. Nek 10 juta bayar 500. 500. Lek duwe dhuwit tak kon bayar Her. Nek gak duwe. Delik nang jeding. Wong iku ya nek wis wani utang, Iya. iku ya wani nyaur ibaratnya wong janji kudu ditepati. Al wa'du dainun, janji sama dengan utang nek gak ditepati, dosa hukume. Loh, tapi anakku
gawe oleh sak wulan, Der. Saulan. Tuku Pajero. Loh, sebelah omahmu iku Sebelah omahe kok tukane Jupri sak wulan tok lho Kalimantan. anakmu berarti nyudak wong tuwa. Nyambut gawe oleh 2 wulan. Rong wulan. Tuku maneh Alfat CC Kiwo. Sing ireng. Alfat. Bareng nyambut gawe oleh 3 wulan, Jupri gak ono kabare, Her. Golongane akeh paling. Jenenge wong tuwa, Her, nit-nit. Iya. Tak WA gak dibalesi. Dibales. Tak telepon gak diangkat. Maringnu jenenge aku gak penak. Tak tututi tak parani nang Kalimantan. Ini wong tuwa sing tanggung jawab. Alhamdulillah aku kepethuk Jupri, Her. Bangun omah. Dihukum. Wes dihukum ya apa sih? Ya Lah bareng. kono apa anakmu iku? Andablek era mo. Iso. Tapi eni anakku wedok iko. Wis cilikane wayu. Ayu. Rambute lurus. Rambutnya lurus, rebonding. Iya. Saiki dadi TKW nang Hong Kong. Wih, luar biasa. TKW, temen. Iya. Nduk kono petangulan tok mulih. Bangun omah ya. Hehehe, petangulan mulih, Her. Mesti bangun omah. Meteng. Iso ngomong Maksudnya metengi anakku dirabi wong lho, Le. oh ya ampun nek ngono. Dadi bahasane bahasa Hong Kong kabeh. Lah berarti nek awakmu cara dolan rono metuke anakmu, ya Ya. bahasa apa? Ya bahasa Hong Kong. Aku saulan pisan wirawiri Kediri Hong Kong, Kediri Hong Kong. Benulan. Bayaranmu lodruk lho mek 1 juta. Bayaran lu terus 1 juta engko turono piro? Paling gak ya saya 7 juta 8 juta ya. Ah, jare sapa? Lah piro? Karo Oh, karo. nyanyi ya cara Hong Kong. Iso nyanyi cara Hong Kong. Ya iso. Nyanyi cara Hong Kong. Sing sing lang lang sing wecia singkong. Gaher diguyu wong. Wong kene ku heran delok awakmu. Atase pelawak kok iso ngomong Hong Kong. Iya lagu Hong Kong ya ngene ku. Sing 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 lang lang sing wecia singkong. Ciak singkong wetan lo siang. Cipela cipe cau cau konga. Cipela sio lasong. Jawakno. Jawane kene. Jawane. Sing sing lang lang sing wecia singkong. Awakku langsing mergo mangan kaspe. Pohong lho pohong. Pohong iku. Oh iya. Ciak sengkong wetan lo siang. Ya. Mangan pohong do etan awan-awan. Cipela cipe cau kongan. Ambek ngicipi caune engkong. Cipela sio lasong. Iku. Icip karo ndelok bokong. Awakmu. Aku nyanyi temenan gitmu. Nah, Gak usah nemen-nemen kene dolanan. gak usah. Delok koncone awak dhewe. Koncone, Uyis. loh, kenapa Uyis? Ayo delok rono Her, aku suwi gak petu Uyis e. Uyis iku ya. Wong iku gak tau rukun ambek bojone. Iya. Tapi kesempatan bagi kita. Heeh. Biyen ketika dia sik melarat kan ono Marat, Uyis. Ono aku. ana awakmu. Ono Anakku. awakmu. Iya. Saiki begitu dia sogit. Lali mek. Jangankan kok metu awak dhewe. Karungan wit. Delok makno karo wong lanang bengak ngono kuwi. Kejak pisah yo pisah. Rumangsane kok iso aku golek wong 8 yo iso. Kok iso bengak. Tukaran yo tukaran rasa bengak-bengok. Kliru karo gone sapa? Kok iso emosi kok. Rumangsane minggat aku gak terimakno wong tinggal. Akeh wong ku lho. Aku gak ngono. Isin. Aja njuk embong. Apa? Mah akar ani mantanku biyen timbang Sopo? karo awakmu Sopo? loro atiku. Sopo? Lah wong ancene mripatmu iki wis dumuh. Mripatmu lho wis dumuh ora karo wong ayu. Lah masih aku apa?
Nah, aja kok mbok lar-lar do embong ngono kuwi. Terus ya apa sih rasane atine wong wedok sampe dadi wong lanang kaya ngono. Rasane atine sampe ya apa, Pak? Rada mulai ya. Rada mulai. Wow, pecah oleh aku. Kan lek gak seneng ya ojo ngomong gak seneng ngono aja ngono. Rasane atine sampe ya apa, Pak? Aku pengen ditumpakno Pajero aku. Tok raya kok kasih tok raya-raya. Wah, aku ketok. Lapo? Pun ta, Pak? Pun. Lapo? Ana kok Rada mulai. jak boleh, Pak. Wes, aku lho, maju sampean wayu aku gelem. Kak. Lha wong lanang ngono kok ge opo? Lah gak seneng ambek wong wedok aku ya mbok ya diomongno sing genah ora ngono. Kak ngurus tak kasih pisan. Apa? Pisang opo? Sakmene iki ya wis marem. Mangsane. Taksane. Hah, Dipulang kandhani. apa kok? Iki lihaten pisangku cilike atos. Biyen apa dirabi abahe mbok royok. Saiki terus ngene. Sopo dirabi? Ayo. Dirabi. Wis ojo rame ana mulai. Ayo mulai. Dirabi sopo? Mulai dablek tak sawet ndas. Sawet ndas. Sawet ndas. Ilek rabie bahaya. Wen mau Rabias. Mau Wong gak? lanang ku ya tak kandhani pameane ku. Nek gak enak ati mbek wong wedok ngomong genano geni. Digenano sing apik kene. Wong lanang kok dok ngono. Gak ngono. Kon Biyen kok gak seneng ya. Tulo, yen tak rabi diroyok, saiki sia-siana. Oh! Biyen kon banget dirabi iki. Jatuh aku numpak Pajero. Apa nih? Sampean bener sampean sik penak-penake. Aku bener aku soleh gang lebar. Lah sing barai lebar ya peno kok. Biyen ya ora lebar. Biyen tak godhe sing kecilik, kecil sampean pek, sampean biyen tak ganggu embok aplok dulu embok. Apa Pak? Lanang. Apa ngono? Ayo. Saiki tak gelut tak. Waduh. Bahaya iki. Ayo gelut tak ayo. Aduh, anu mboten sah gelut dame mawon dame, ngeten mawon. Nek gelut mboten ngeten mawon dame, ngeten niki jenengan iki. Lah apa wati wis kadung panas kok adek dame. Anu ngeten mawon, Pak, jenengan Ijoli Vario Sitok ngeten mawon. Tak gelute mbak embok. Wis gelut ae. Ayo. Yo, lam rawang kok iki. Hah? Lah iki diuwes. Ayo. Iki Biyen tak godhe-godhe diroyok, saiki didakno. gak ngono, apa sik kene? Aku lek tututane niku mengke lek dianu begal pong. Ayo gelut. Waduh, sepunten lho, Pak. Ayo. Sepunten nih. Sorry, Bro. Tak godhe pi kecilik diroyok-royok, saiki didakno. Ano. Tak bapakno Pajero lho, Mas. Wes. Nek dipeketi ya. Iya, Rek. Alah, Rek. Alah ngerayu kuwi. Mumpung bose karo. Bene iki sawang-sawangan. Nggih, nggih. Oh arek iki ana sing nggodhe pitagak. Nggih, Mon Pak. mor dirabi. Nggih, Pak. Tak kempili nduk embong Nggih, Pak. Nggih. Gak popor ditempiling oleh 50. Wong lanang kok. Wene yo ngene ku mbek wong wedok tok sampe tak kandhani. Gak enak ati ngono yo karepku ngomong apik. Kok karepe ora kok koyo ngono. Lah
lanang ki ora apik nyekel dhuwit kuwi. Wong lanang ku gak apik nyekel dhuwit ora tempate dhuwit sing aman. Nindi? Selem. Aman. Krungu dhewe ah. Kowa-kowa. Ngomongi. Sing ngomong lho ora aku tok, kandhane pernah ku ya wong lanang. Gak masalah. Duit 50 teh. Opo duit 50? Heh. Ala gak foto. Ijo libah. Jaluk kene, Mbak. Aku ngono iku ya isin. Wong njaluk wong njaluk ijol kok 50. Wong njaluk ijol kok 50. Nah aku ya isin aku. Mangane aja kowa-kowa. Dadi wong lanang kowa-kowa. Diwehi pira aku, Mang? Hah? Diwehi pira? Mbok sumpah ora. Heh? Ora kei. Ora dikei. Gak. Tak kandhani. Rong minggu kepungkur wingi ku ya. Enek wong rumah tangga, wong lanang ki gak jujur karo sing wedok. Iya. Senengane yo ngono ku ndelikno duwe ae. Ya Terus apa? melangkah nyabrang embong toblok montor bongko. Ayo gak jujur karo wong wedok. Iku jenenge rezeki gak barokah. Perkara duit 50 teh terus ditabrak motor gitu. Alah. Napa? Lek aku yo isin. Mau njaluk ijol kok 50.000. Wong aku nek aku yo tiba sing abang 50 wis gak ono. Ndi? Iku mang 50 wis gak ono bae ijol. Kon niku lho sing isin niku kudune gak awake dhewe. Lah apa? Awake dhewe karek nampani. Sing isin niku ya Pak Lurah. Aja rame-rame. Wonge turu. Gak masalah. Lek turu gak masalah. Demi keamanan bersama. Pak Lurah gogan. Lur. Ya ngono iki. Mosok gak nyawer blas. Nggonku kayak kene. Aku urung. Lah gak kok isin-isino. Lah yo Oh, wong kok njaluk saweran wis isin. gak njaluk kono-kono. Ora ora. Wong Meni aku wong kok apa njaluk saweran. aja mikir saweran kon. Aja, gak ilok. Aku rumah tangga ngene iki nek gak Aku ngomong saweran. Awak dhewe iki gegek goblok. lho lah iya sih. Kon Lah yo. meni wis gak usah mbok pikir saweran. Aku meni jange oleh warisan saulan maneh. Warisan teko ndi? Lho teko ayahku. Ayah sing sapa? Ayahku kan saiki sehat. Terus. Meni nek Lah kok yo saiki sehat kok iso ngomongno saulan kas oleh warisan lho. iki wis tak rencana. Ben esuk kopine tak kei potas titik-titik wis tak. Meni saulan kan lak kene gijo. Iku jenenge anak keparat ora ilok. Kon ndru. Oh nikah kok niku praenmu. Nyruwet dek koyo ngono. Ya dikapakno wong ku ya tilas aku. Kok praenmu lho. Wong lanang gak nyegeri gatel mati yo. Lho, Riko iku. nek gatel ya karek dikopor ngono ae kok bingung. Ya apa nek ngokor menggone nyelempit. Aku ngono gayeton nek kandhani dadi bojomu. Lah sing getun yo aku. Lah kok iso aku lho? Aku lho karo awakmu biyen wis rabi puskesmas aku. Lah kok puskesmas Rabi apa kelek esuk gawe klambi pote-pote iku lho. Ih, meneh aja gawe cocok iku. Iku ngono perawat. iya, Goblok. rabi perawat aku. Alah, ora sapa sing doyan kabeh ge keset ta. Aku lho. Biyen ngono mung ora kasih to dadi bojomu ngono aku biyen ngerti ya ngono ya gelem dirapi Pak Kasun aku. Yo Pak Kasun iki lho. Iku ngono cinta pertamaku sampai diwangi sampai saiki lho gak gelem rapi tak kandhani. Endi? Pak Kasun. Halo, kon Sun, Kasun. diawe jange saroni Pak Kasun lho, kon. Lah cara kawe aku ya ana pantese. Oh, barang iku
biyen cinta pertama, pandangan pertama dengan kita berdua sedang jatuh cinta waktu kita berdua. Lambe ngomong cah itu puluk lambene ae. Kon berarti wis ada hubungan karo Pak Kasus. Pak Kasun, wis gak usah wedi. Kene nek kendel kene lho. Apa kok iso wis gak usah nek wedi-wedi. Wis gak usah nek wedi-wedi. Apa iki wis gak usah nek wedi-wedi. Ayo. Kene Pak. Iki petung alus ewek dhewe. Kowe berarti wis tau karo iki ya awakmu. Wah, ya jelas. Wah, Ayo Sun, Kasun. iki wis jelas konangan lho iki ning ngarepe masyarakat konangan. Terus kate lapo? Ya tak petung. Terus nek dipetong barang lho. Iki petung genah-genahan apa secara kepolisian? Ya kari dilok wonge ngadeg tegak. Loh, mas lungguh ketoke lungguh tapi ngajek wonge. Maksudnya jiwanya ini mau berdiri ngono maksudnya kon. Oh, jane wong sehat yang ngono kuwi. Itu mawon, itu ngalus mawon. Iki jame napa teng kepolisian? Nek teng kepolisian kula langsung nyeluk Pak Supili niki mengke kula. Ya lho sapa? Pak Supili. Pak Sing jinise ning Pak polisi. iku lho sing Kapolsek anu ku lho ning ku lho. Kapolsek. Iya iku. Niki kepolisian napa dame? Nek kepolisian nggih kula lapor, tapi nek dame pun ngeten mawon. Penak Wis gak usah ada wedi-wedi, Pak. penak-penakan nek dame ngeten jenengan ijoli sekupi setunggal pun pripun? Lah lapo kok mlayu? Lapo mlayu-mlayu? Kak ngono, pelaku teko kono wis ngene. Iku jenenge atine iku gembira. Gembira opo? Lah. Modele. Apa? Wong lanang sejati yo ngene iki. Ini gak masalah. Iki ngono jenenge wong lanang sejati, Mas. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Sakadani. Modele munggah panggung ae wis keplawete. Mbok demek titik. Lah. Modele kok Pak Kasune ngowet modele. Iki mancene ngene apa ngece modele lambene nyincing sisih ngene modele. Wes ayo, apa ngene iki wonge terus munggah? Kayak apa? Loh. Ayo wes, Dang. Ngono. Teng. Aduh. Tone membelah diri wonge. Aduh. Lihaten. Tekos dari segi sendakep, Pak. Nah, sendakep, Pak. Nah, seje. Iki laki-laki perkasa kok. Dadi mbek awakmu. Kamu laki-laki perkasi. Yo. Ampun. Adek kaya dilanjek iki makane awakmu. Mboten. Nggih, Pak nggih. Nggih. Matur suwun. Nggih. Brambang Lombok terong micin. Lho sak palune pisan. Kok ya cocok. Brambang Lombok terong Palu ndoke dereng, Pak. Nggih. Aja jaluk ndok. Wis engko disediani loro wis ae. Duh, niki ndoke. Nggih, masyaallah ndoke gede-gede, Pak. Pak matur suwun nggih, Pak nggih. Oh, saiki tak kawin karo Pak Kasum. Setuju apa gak? Pak Kasum aku. Hei. Pegatan ae. Senta. Wong kene Joko kok iki
sudah tidak ada kecocokan. Wong lek rumah tangga gak ana kecocokan nang diparake nek gak pegatan. Lek terus nek awak dhewe wis pegatan, jelas otomatis aku rondo. Lah aku lek wis dadi rondo, baku ngetan, baku ngulon, baku ngalor, baku ngidul, ora ana sing aro-aro. Wong calon rondo ya laris. Krungu ha, dikokon gawe tuku Endri. Kandhane kok wong kene iki lho setuju kabeh. Sepakat kabeh nek ya dirondo. Terima kasih, Mas. Nggih. Monggo sing badhe. Mas, terima kasih, Mas. Mas, ya Allah, terima kasih. Nggih, nggih pun. Terima kasih. Nggih, Mas, ya ampun. Terima. Wong sopan ngono ku, masih senajan biyen iku mantan ya. Biyen ya biyen. Loro atiku. Lah lek kon terus dikei dhuwit ngono samu harga dirimu dituku sakmene kuwi. Aku iki aduh kudu diri aku. Aja. Wis ayo diurus suarane guyon-guyonan. Wis gak ada guyon-guyonan. Atiku wis kadung loro, wis kadung gak karu-karuan. Lah apa? Sing loro iku aku kudune. Ya ora iso. Lah kon digawe tril-trilan ngomong ngono iku rumangsamu. Lah mergo bojomu laris, banggao ngono iku bojomu laris gak tri-trilan wong ngono iku. Ya iya jane kon mbok pasar-pasarno. Kon biyen yo gremo anjane. Lah masih aku germo lho kate lapo. Lah aku ngerti ya dadi bojomu kaya ngene. Huh, biyen nak palak tak ler nduk perapatan kono, perapatan Cermek buat ditumpaki arek lanang gak bayar ya wis. No dadi bojomu ngene. Ha iku lho, arek-arek sing mendem-mendem lho, dak tumpakno lho. Rumangsane. Aku ngono geyeton tak ada. Sing getun iku aku. Mripatmu ku mbok melek apa? Sing melek iku kudune awakmu. Lah kok iso aku lho, kok barang aku oleh ku nyambut gawe gak karu-karuan. Mbok yo melek, diwangi wong wedok nyambut gawe awan karo awan bengi karo bengi, ndak sampe tak gawe sekil, sekil sampe tak gawe ndas. Gak ngono kon iku arek wedok, kaya sikil dadi ndan-ndan go sikil. Kon iku arek wedok ta pemain sirkus kon iku. Kok iso lho kon iku. Polahe wong nyambut gawe. Polahe nyambut gawe gak karu-karuan nggawe badokan bengoli cucukmu. Kon kuwi lingo biyen. Cek nom-nomanmu. Kon iku yo apa? Lek aku lewat arep omah tak beli tin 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 tin. Wah, metu bleber. Ngingeti sapa sing lewat. Wah, modelmu. Anjene tak akoni, mergo biyen ku mripatku jek peteng. Ora ngerti apa sing bener, apa sing kleru. Masya Allah, babah. Anggit kula niku lek liwat kapan esuk awan sore liwat ngarepe omahku. Tin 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 tin. Pikirku lek gawa mobil kaya sampean banyoto gawa mobil. Apa? Nek gak ono belet tok sing digawa. Masya Allah. Iku anjene ngono. Lagi tuku bele, meneh-meneh tuku bane, tuku setire ngono kon. Lah ngerti yo lek peno kere ngene iki lho, ora sudi-sudi aku dadi bojomu. Kon kere kon biyen watase mek bakul gethuk rumangsamu. Lah, gethuk iya nek gethuke ku apik ngono. Apa? Gethukmu. Lah kene apa Mas aku bakal gethuk? Wong gethukku punel, takono kasun yo. Tau nempel gethukku. Gethukku paunel sumpah. Saya keterak kono punek. Kok adek ngelokno aku dodolan gethuk, mbok yo ngoco. Wong atasane praemu biyen dodolan manuk ae kok soe. Lho. Mulane aku dodol gethuk. Aku bakul manuk kan manuk jenis. Manuk jenis sing tak dol. Rumangsamu. Manuk jenis apa? Lah iku lah manuke pakasun. Wonge dodol manuk sing manuk berjenis. Manuk sing burung
apel manuk ning ngandikmu. Lah kok gethukmu gak mbok tutupi, malah mbok epleh-eplehno. Gethuk-gethuke sapa? Gethukmu. Lah iya, lah apa peno kok bingung? Wah gethukku tak epleh-eplehno. Ate lah apa? Gethuk-gethuke sapa? Gethukmu. Lah iya, wah gethukku tak epleh. Ate lah apa? Dirubung laler to. Wong lanang ya biyen ngono tak akoni. Cintaku setengah mati karo peno. Lah saiki lek dek ruah. Gak sero yo gak sotil. Gak jawet yo gak ketan. Gak melo yo gak kentil rayu saiki karo uyis. Gak arep wis gak doyan til gambarmu. Pengen ro gambarmu. Kira gambarmu. Kira gambarmu kira. Kira. Apa? Gak lek gambarku ndok kono sing tak takoki siji. Apa? Irungku ndok ndi? Ya golek ana dhewe. Kon iku rumah tangga mbek aku ku sing apik-apik yang baik-baik. Aku ku ya wis berusaha. Aku ki lho, kurangane apa sih dadi bojo peno? Loh, aku iku masih ngene iki karo awakmu ku ya sayang. Lah padha wae wong Mas aku ki jane ngono ya sayang lho Mas karo sampean. Pancen wong sing kebacot iku sampean kok mbok yo aja ngono kok ana mbek wong wedok. Nek gak enak aku mbok yo ngono. Lagi dipepetne dengkul. Oh niku ngene sih. Ya, apa? Aku lho kurang perhatiane piye mbek peno. Lakon perhatian yo apa wong awak greget tambah mbok seneni bengak. Oleh gak nyeneni ya apa? Wis karuane awake gak enak. Ya mbok yo aja plutusan apa? Loh, aku iku niku usaha, Dik. Usaha apa? Loh, usaha golek kerja masih aku sing nganggur. Nganggur iku nek ditlateni yo hasilnya lumayan lho, Dik. Kono wong nganggur kok ditelateni hasilnya lumayan iku wong Aku ku awakku lara greget. Mbok Mamu lah aku lak wis ngomong sih. Wong ku yo, wong rumah tanggaku wis gak usah geger-geger. Nek gak enak kowe diomongno sing apik. Aja kok kaya ngono. Dadi wong lanang kok isoke lah iya sih. Sada gas ngono. Kelentrek. Kowa. Wong lanang mbok sing mbek wong wedok ku mbok sing jejeg tetek ngono. Jejeg iku bisa. Apa? Aku ku awakku greget. Yo apa jenenge wong berdinding ngene iki awak iku yo kudu. Sampeyan kok ro wis Bah. Ngono ku yo alon-alon. Bah, ngono ku. Ngono ku. Aku golekno selimut ngono awak. Koyo ngene iki lho. Lah ngono kaya teko polahe peno dhewe. Wis ora awak gak enak pelutusan usume bedeting-bedeting ngene iki. Lah ngene iki mang umpama kedadian atiku lara temenan awak dhewe pisah, usume adem-ademan ngene iki kate sapa sing mbok kelonin gak kucing. Wong lanang. Aku ku wong lanang masih anyep ya awane bedhisik ngene iki lho. Wong ya wis dikandhani peno iku tak demek mang awake panas. Aja mluthu sae ditinggal wong wedok nyambut gawe iku. Nah, golek-golek nopo. Golek-golek kok tepat. Regeten aku tenan. Wong lanang ora kena diramut wong wedok. Nitipno nang penitipan sepeda motor ae bojomu. Kon niku Wis dikandhani, aku peno gak nyambut gawe, aku ki lho ya nriman. Wis aku iso golek panganan dhewe. Bude-bude. Apa? Njaluk apa? yo aku jenenge wong loro ngene iki asem kabeh yo diselimuti terus golek-golekno mangan apa-apa ngono lho, Dik. Oh dikapak-kapakno peno aku bojoku. Wis sak loro-lorone atine wong wedok jenenge bojoe tetep tak rangkut tak enteni matimu. Jo. Kon niku yo aja ngono ya aku. Ya ora. Kene ndendango kene lho. Wis aja nyocot ae.
iku ya posisine ta yo. Ya apa ngono iku gak enak. Lah iku jenenge gak wong grugo, ora wong gereng ku ngloroi. Kon iku kurang Iso kowe sing apik ngono. Kene iki lah perhatiane piye? ayo. Kok dadi bojo peno ya ora tau ono enake kok. Abot-abote ngene iki. Kok ketang ae bagi awak dhewe iki rumah tangga 20 tahun lu gurung duwe anak. 20 tahun gum duwe anak. Ancene kon majer kon niku. Lah sing kleru ya peno. Wis ora aku majer lah apa mbok rabi. Kon niku wis tak kandhani. Meneh-meneh iku tak iki tak kandhani sih. Ayo Dek, njupuk anak asuh. Aku ngono sih. Anak asuh. Yo anak asuh. Aku ngono lho. Oh itu aku golekno. Kok maneh ada joko anak asuh barang apa mbok ingoni apa? Wong ingoni aku ae kadang mbok belanjani kadang ora kok. Aku gak golek pangan dhewe iku lho. Ora kira mangan aku tak ketange ketulungan ora. Oh niku wis gak tak. Kon niku gak bersyukur. Aja mikir sing enggak tangan niku wis diatur karo Gusti Allah. Titik lho gak duwe tangan iso mangan. Ngono niku. Aku golek-golekno bubur ta apa rawon apa ngono lah. Anget. Oh, anget kok mbok golekne telek sithik. Yo yo. Aja nyontok ae. Yo. Bojone ndase ngelu kok. Lah iya bangun. Meneh-meneh tono rapi karo iko mau lah enak eh. Monggo. Pinten nggih? Mie sagrib, mie sagrib. Awakmu kepanas ini? Pas butru mbok demek. Apa sih? Kene opo? Reret. Ora gelem gosek kancane. Wong iku ya lagi ning duwe rasa lara pipi nek diobeni obat. Lah yo aku nguntil pal. Kaya polu gua kok nguntil pal iki. Nggih obat nguntil pal iki. Nguntal pel. Iki kanca rego. Blok pisan. Nambah tapi jero. Tapi jero. Mung karo bunyiku digawani anu takon golek ibu apa ngono ya karo gue. Ojo mangan sih, wong ora utara. Ben cepet mari, ya enggak penyakitmu kena diabetes. Aduh, diabetes der. Ini siapa carane ben mari? Diabetes iku dulure DNA pungki. Negaramu suntikno tak ditambahno tambah dadi. DNA pungki layu sih lele. Dulure diabetes berarti yo ayu. Kakak diabetes iku penyakit sing bahaya. Aku apa ngono ya aku ya. Soal bayaran Pak. Ya wis hati-hati. Aku gendongan hari ya. Ayo tak gendong sak dukune ilang. Lah iya sih Her. Apa? Kon aku lak mbok gendong. Tak gendong. Lah iya ayo Her. Ayo.
ape gendong aku nglatih awakmu ben iso mlaku. Sikilmu ben gak kejang-kejang anune. Makasih. Ya, ayo. Aku tampakno ya. Ya. Ngene iki lho. Bot-bote aku iki dadi wong wedok iku lho kurangane ya apa sih jane. Ndho lanang ngecemes sing masa. Padahal iki gorong pati tuwek. Wis ngecemes sih gak ngadu bilang. Gak sambat peno kok kaya wong kate bongkong. Gak kok tambah ribeno iki. Iya iki, jare njaluk pokok ya. Nenek sego anget. Aku kuwatir nek penong kok nah kenek lambune. Mah dadine iku gak oleh mangan rawon. Wis yang penting anget ngono ae iki mas segone anget, mbek tak tukokno empal nenek empale irisane empale jaluane sing gede-gede sih. Empale irisane sak kilo mah. Wis aja kecemas. Ben dipang ditulang sama dhewe. Ngono. Apa? Susu. Wong jane wong gering ora maido, jaluk aku mesti njaluk susu. Susune njaluk susu adem ta susu anget. Tatene kene ya. Kok mangan lho. Tenan. Sinang aras. Iya. Kok iso belarah. Tak tukono susu wis naman. Wis aja nyocot. Tate bekecot kakekmu. Wis aja nyocot ae. Wis namangan.
Iya ya, Er. Lah kamare. Aduh, aduh. Aduh, duh. Aduh, duh, duh, duh. Lagu. Sing melas gambarmu. Aduh. Kayak mana aku mana? Iya. Hanya lasawa. Ya. Aduh. Aduh. Aduh, duh, duh. Aduh, duh. Mari njaluk sego anget. Aduh, duh, duh, duh. Terus njaluk susu. Aduh, duh, duh. Aduh, duh, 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 duh. Le, sambat penuh. Dek, Rahayu. Dek Rahayu. Iya, Mas. Bojoku. Oh, Rahayu. oh. Aduh. Aduh. Lapa aku melu aduh pisan. Aduh. Sing apik ojo sambat coba banter-banter dirungokno wong kulo rek. Kok isoke ah. Rahayu. Iso. Bojoku. Heeh. Aduh. Wis gak ada aduh. Oh ya wis gak ada. Wis wis. Wis dipangan. Dek, Wis mangan iku mang. aku wis mari mangan, Dek. Buat tukokno iwak empil. Iwak apa, Mang? Iwak empal. Iwak empal, kalau iwak empil iki arep ae muring-muring kok. Iwak empal, Dek. Heeh, entek iku mang, Jak. Dek Rahayu. Iso. Bojoku. Iso, Jak. Aduh. Ojo ada aduh. Wis kowe dirungokno wong kok lho rek aku ayo isin. Peno gak isin ta dirungokno wong sambat kok gerang kok sambat. Mbok tukokno susu, Dek. Jarene mangku njaluk susu ya tak tukokno susu. Dek bendang tangi. Ya benang waras ngono lho. Bendang waras, Dek. Heeh. Aku mang mari mangan. Piye iki susune? Dombe dhewe tak susoni. Ambene dhewe Dek diwano wong gak pantes. Aku mang mari mangan nak kriut koyo turu, Dek. Heeh. Aku rumahku ngisi oleh wasit, Dek. Apa? Oleh ku apa pangsit? Bangset. Oleh wangsit. Heeh. Oleh wangsit iku ngene, Dek. Ya apa? Aku iso warah nek dicuci keramat, Dek. Loh. Lah ngene iki aku ya tambah wedi. Temen, Dek. Kok iso Dek Rayu. gak mula ape ketinggalan iki. Lah aku keramat sama ya, Dek ya. Ngono ah. Iya. Ya wis, tak turuti pokoke bot-bote aku pengen penuh nang waras. Ojo apa-apakno bojo. Iya, Jak. Rahayu. Oh, oh. Bojoku. Iya. Aduh. Ora ada aduh. Iki tetek kene ya. Dek. Jangan diombe mari ngene. Dek. Iso. Soleh sampo sing wangi ya, Dek. Oh, oh. Rahayu. Iso, Jak. Bojoku. Oh, oh. Wis gak ada aduh, wis nang waras mari ngene kok. Wis tak diombe ya. Aja sambat ae dirungokno wong kok lho. Dek. Iso. Rahayu. Iso, Jak. Bojoku. Oh, oh. Bodoh, Dek.
Lho, wis panas. Marah kakekmu ngono. Wangsite berarti jok. Lah apa kok rinso ngene kancamu? Kok niku gedhe kok niku. Mandi. Kok greget ya? Lho, berarti mandi. Mandi kakekmu ngono. Sumataku. Kon dijaluk mangan kancane diajak Peno mang awal menjaluk apa? mangan. Njaluk mangan. Wis tak tukokno mangan. Apa aku mbok dusi? Njaluk mangan wis tak tukokno mangan. Lho, sapa sing mangan sego iku, Mang? Mangan kakekmu ngono. Sing mangan sego iku, Mang. Ya apa? Kaya mlakune Eh, wilo aku. Lha lha apa kok aku sing mangan? Mari mangan. Matur njaluk susu. Sopo jan susu? Ya kena. Njaluk susu lha sampe sing ngombe susune, Mang. Ya gak mungkin iku jaluk mangan tok. Nek badok iki. Sing ngombe susune iku mang lho. Mari. Mari njaluk susu, ngomong aku jane ora wangsit njaluk adus keramas yo tak keramasi. Sing njaluk adus kraman mang aku. Bae dudu peno. Dik, bojoku. Iso, Dak. Ayo. Aduh. Aja suwe-suwe ya, tak seperiye der. Sing njaluk adus kraman mang aku lha apa aku dikramati. Lah iya, Pantang. Lah bae dudu peno ta iku mang sing njaluk keramas. nah untuk bedicing ya. Kaya dimandiin. Sing njaluk kraman mang aku. Dik, ayo. Iya, Dak. Bojoku. Aduh. Iki mang ceritane ya. Sing akal ngene iki aku Mbak Yoyo. Aku ki mungkel ambek awakmu ya Sasili. Lha apa kok mangkel iku? Biyen iki lho, durung ndek bojo sampean. Kulis ki ngalor ngidul mesti dadi tanggunganku Mbak Yoyo. Aku ndek rezeki mesti tak celuk. Ndek rezeki tak celuk, dene ndek rezeki ya gak lali mbek aku. Lah saiki ndek bojo ambek awakmu. Ngene iki aku meneh mulai iki ngene bojoku pancing kare. Awakmu koyo minak jigong. Ini ki aku tuh mohi, info. Iya. Terus kabeh ngene iki. Apa? Terus nek ku ngumbah yo apa? Lah awakmu ndek Pak Kason kok kene. Hah? Mbak, aku nawarin buat aku tuku info, Mbak. Banyune. Tak non ki lho rek perih. Sakno aku wis waras. Dane awakmu wis Pak. Aja, sakno ya. Ate bapakno. Wes saiki ngene lho, Is. Kok kakak pisan. Aku ngono dadi wong wedok iku ya setia lho, tak kandhane pernah njaluk apa-apa ya tak turuti. Ngene iki pula aku kepikiran. Rayu, Iso aja. bojoku. Ngene iki pula kepikiran aku. Omahmu medyun. Rayu ya. Kanggo salin. Iku ana katoke ula mung gawe. Pak Guru. Apa? Iki dilip streaming ya. Ning YouTube. Terus muridmu ndelok. Yo, Bapak Guru. Ngene iki cara muridmu nata lho, guru kapike. Guru kapike. Lah yo. Gak. Mangkane wong iki ketika awakmu ndak punya eling mbek kanca, ketika awakmu kaya lali mbek kanca,
kerajaan. Nah, Banjir. Pak Kasun, jeng tahun ngarep mboten sananggap ludruk niki. Tiyange gendeng sedoyo.